Kanca Nayaka Citra, ing video iki aku arep nulis ukara seneng sedekah. Kaya ngene carane. So diwenehi sandangan pepet diwaca sa. No diwenehi sandangan pepet. Lan cecak diwaca neng. So diwenehi sandangan pepet diwaca sa. Do diwenehi sandangan pepet diwaca de. Ko diwenehi sandangan wignan diwaca ka. Kaya ngene iki tulisan seneng sedekah. Seneng sedekah. Seneng sedekah. Seneng sedekah. Tekan semene Gladi Aksara Jawa dina iki, aja lali pencet tombol jempol, subscribe lan tanda bel. Yen kowe duwe kritik lan saran tulis neng kolom komentar, matur nuwun.